katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Bakal tak coba yen turun
Upama
Mugi-mugi kowe sonjoko tresnamu nganti besok aku lan kowe iso ketemu. Coba kowe ning kene ngancani aku nulis lagu iki. Mung iso cukup bayangke
sayangi banjir pandang tak tataki penting aku kowe iso dadi siji gunung cuplok tak jak ngopi skoro geni tak nggong wangi apa maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti talateni
Eh,
Thank